Cak Cil. Pembarane Cak Cil. Supranada Indonesia. Asik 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 asik. Sama musibah kelas DJ Indonesia. Ada Bunda Giarto. Sini Mama Jebri sini. Jepri ki bingung rek iki lagune jaranan ki bingung. Jogete wong ngene goyange bokonge luar biasa jaranan. Nggih. Wis termasuk mewakili lagune mau jaran goyang. Oh iya ya siap. Ayo iki kok. Iya. Paham. Sekara bisa. Iya. Gunung leso.
biasa. Iki nyapa to nono, nyawang aku gak ngono kuwi lho nyamang mbake kok ngantian untuk ngene nyapa to nono. Mbok biasa wae glung ngene iki nyamang ngaku ngene iki nduk coba. Roh kowe jeleh kok, Mbik. Lah jeleh ki nyapa to ya? Roh sapi limosin jeleh. Lah terus pengen roh sapi apa? Ora sawuk kowe. Sembrono iki juragane kok. Lah umpama sapi. So, no. Pedok. Atik rem. Awas. Rasa mbok warai. Sok osik to nyapa to ya meneng nyapa to ya kaya. Ngadeg. Sok ora bisa.